Paripurnaning degya tenung turangga maya andusta dewi banawati salapan diting pertapan saka lima nenggih danyuwang duruna wadyabala saking jongparing sing sabegya peperangan bubar tangkar kelembing ketamparing tembaling kaya bendumerang ketrajang banjir bandang wangsul wonten ing prajanipun nang lur selutan ana pedhote pindane kaya selo blekiti selwaraning watu bagi darang semut kaya semut kang mampah wonten sak nginggilipun selo genting tan ana pedhote. Pambegering kudha pangemreting diwangga. Leteng reta mabula-buning marga tinon sing mandrawa. Kaya wreksa kanthi ki wreksa dan kanthi ki perjaten pindhane kaya ana perjaten ingkang ketrajang Jawa. Sinegeglaring mlodhi.
Jo Ngastina. Kang Winongo sambeting carito glaring Raja Jongparan. Yen Kacandra sang nata gendong wibaring para narendra. Yatlan ninggalan dia nagara padang mencar mesti nir gegonan surem sorote tanpa dan Keblat kulon katon mendungalingi prabaning basonto sinelo sinaring kilat soho dadin sesautan yaya kilating bang ludro mati pengari bawa bentir kawrani mendung merebalani glaring projo Jongparan prajani sang prabu Haji Joyo diningrum gagah prakoso birowo godhek woksing baradodo lenggaun ring madyaning kursi gading dampar cono kadhusanipun satra bagus mudha tumaruna nenggih Raden Jati Kesuma besanipun Raden Jati Kesuma temengko lamari telu tanyaya konjem-kon jeming pertiwi amekaraken degya tenung turangga desti manggon alon ciptrenggane ing kababaring lisan wong tete wangkuludra mas mati raja dweg wong manik wang raja dweg teh tenung turangga desti kawula nuringi wonten dawuh menapa gusti wilah dalah anak kulanang wis pirang dina lho kok mung tansah gandrung-gandrung kaya iki sabar mawon gusti rem-rem kembang bopong sari trateban rerayungan gadung malenggung oh somong
Mejelang nirosang Narpati lampanyo alon mijil langani rosang Narpati lampanyo alon kinarebak bedoyoyo warnani ro solairo wingit lir widodari tumurun ong ong Tomorun Ong Sari Sari Wong Tete Wang Kolodro Mas Pati Rojo Dwaku Manik Wang Rojo Dwaku Wahai Yuga Gunggir Jati Kisumo Kantiran Jokang Dadi Wiswan Munggir Nampi Pangis Ripon Paduka Kanjeng Rama Karjo Wiswan Kulo Mboten Manggi Pambengan Parang Wingi Putra Ngaturaken Sembah Pangap Dikonjuk Mantuan Tusan Daping Podo Rama Dwaji Sun Tompong Nggir Orang lewat panggil suring sun bayi tanpa nono dat kampung din dan dosakan jejimat kue ngatur no bukti marang patih tenung turung godesti pangapun ten paman bukti klo kantor paman panggil suripun paman wih tanpa nono ngir dat kampung din dan dosakan jejimat inggi mugi mugi ngir Pirang dino nganti temeka dino iki kawistara gogro kusika gogoraning balung kusika kulit nuwun sewu Kanjeng Rama menawi kula mboten saged linadosan kang katresnanipun Nyimas Ratu Banowati lan mboten saged niti reta kencana turangganipun pendhita ing pertapan Sukalima Danyang Durna luwung kula kendhatali murda Rama awit katresnan kula mboten saged dipun pambengi malih Rama. Mboyo sing eling her, Banowati kuwi ana sing mengkoni. Garwane Sang Prabu Duryudana. Nomu nom bagusmu bagus, gagahmu gagah. Kok trima-trima? Nih kowe trima-trima. Arep seneng karo Banowati. Oh,
menyang sesongko wayah nyolan joso marang rineng gorombing pori yang tiono pangsir manto yang sekarang ismo dadosaken kawun ingkang rama kabeh nggih sating sumo paman tenung turangga desti gantos pundi nggih kula tansah ngentosi Banowati. Sejatosipun kula sampun utusan kalian paman tenung Turanggamaya. Lho. Utusan kalawan Degya tenung Turanggamaya karepe. Lho marep sowan wonten ing Praja Ngastina. Lamar Banowati. Wilah dal. Lah yen Banowati dilamar ora gelem ngladeni, dipun rada paripeksa. Kejawi menika sampunipun paman tenung Turanggamaya kula dawuh kinen boyong Banowati. Sisan damel laturi ngerangket Pendhita Durna. Pendhita Durna kula papanaken wonten gedhungan ing mangke badhe kula cacakaken suket kudhekaken dedhek badhe kula pangkani ngangge rendeng. Muri Pendhita Durna menika eling yen Pendhita Durna menika pendhita ingkang angkara murka watak budi candala remen damel citrakanipun yang sanes. Lho. Kene te, tapi balik te. Inge. Yatri sang kapiran pinanggul ginempi-nempit dusang renaning bawana ya si tukang malang ati tenung Turanggamaya inggih Gusti kapiye kapiye anggone yugaku jati kesumo. Utusan marang jeneng sira Mboyong Banowati lan Pendhita Durna bangesturipun paduka kula saged dusta Banowati sak menika mapan wonten kaputren Praja Jongparan lanjur Pendhita Durna kula papanaken wonten gedhogan Banowati Banowati ampun maiben jenengan pun nate nem sing jenengane wong nom niku menawi tresno boten pinanggi sedinten rasane kaya setahun boten pinanggi rong dinten rasane kaya rong tahun napa mali ngerwijanji arep bali ora bali umpamane niku umpamane ah nelangsa nelangsa pun kajenge mawon turuti mawon. Lho apa mata turuti? Ning kae ngrusak pagrayu ning menawi mboten pun pinanggani mangke mboten purun dadi ratu pripun. Napa liyane arep kelangan sandang pangan kabeh. Gerem mboten dituruti kali Banowati kok anggere bot saya mutung. Mboten gelem angkat nyambet damel. Napa sing kapitunan mboten panjenengan lan rombongan-rombongan bulan ini jagani apa yang gani kudu Banowati kudu aja ngawi nalik sana sipun boten saged kudu Banowati wong do mengari paring pangestu mugo-mugo aja nampa siku dadaning Bathara inggi mugi-mugi mawon.
sawangitan bisa nendro katon katisurya jo somalang sun kamuli tresno jombono katresnan nipun raya margo sao pomo lilalitan keno wong ayu, wong dino, wong dibleng ayumu ketiba sedeng ti Banowati, bocah edan iman-iman bagusmu, iman-iman nommu arep gandrung, wanita sing isih legan we pirang-pirang sing isih perawan kenyes-kenyes yo pirang-pirang yang belum itu dari aku wong wis tuwa kok digandrungi bocah ora waras we aduh selepar sang soyo rasuwi berantong wong seneng ki ora ndulumur. Gegarane wong akrama. Dudu bondo, dudu rupa ning ati pamitane. Ojo mek. Is, aja berisik. Kowe mlayu yo wis ora iso. Nyatane semapan ana kaputren negara Jongparan. Arep mlayu kepiye wis? Kurang apa aku gagahe gagah bagus e bagus. Tur calon ratu. Kalau pokoknya calon rantun ini nyatanya bocah si ngowah kowe kira seumuran anak kulanang Lesmono lho bagus bu bagus mencorong iman banget kok terima-terimanya seneng karo wong wedok sing wis tuwa kaya aku mau kalah ojo mek wis ladak temen gitu bocah aduh. Dadi kelingan ini batuk wis. Gembilikong poe Jangan lupa
pasesaning abaturya jagat pramudita wong ayu wong dina wong dibleng ayu mung ketibo sedeng manuta kowe tak ban peke tak ban junjung tangku dan cara dara pusare dipisin nembe iki yang diduwa dening wanita dasar aku putraning ratu ning kene duwe wenang kowe ning kene wis dadi putri-putri boyongan. Nyatane Duryudana ya ora bisa nusul ana negara Jemaran. Rencana iku dadi putri boyongan. Ewe kowe tresno karo kowe. Ala ojo jenggo, ojo jenggo. Ewe jenggo tak pesen kulitku mengko. Wis katimbang aku ora kelakon boyong karo Banowati luwih becik kok patene. Melayu tekan jagat ngendi katimbang orang lakon lebih becik mati. Ya wis gelem, gelem. Gelem. Wis krisis lho. Gelem, gelem wis saiki gelem, gelem. Jare ora gelem. Imbang di mati ini di taman ini kerja wis gelem, gelem. Lah mau kok ora gelem. Api-api, api-api, api-api ora gelem. Apa yang gak disini jenis wong wedo ditariyo terus gelem. Oh jane kowe tresno. Tresno. Karo kowe yo tresno. Tresno tresno. Nek yo kuwi lho. Kapiye Banowati? Pisan aku tresno karo kowe. Kowe mirip karo pacanganku lho. Aku mirip karo sopo? Ini yo tak paringi periksa yo jadi kesumo. Sadurunge aku dadi garwane Duryudana. Biyen sakjane mono aku pacangane Raden Arjuna. Kepiye kepiye? Sadurunge kowe dhewe karo Duryudana pacangane Raden Arjuna ya Janaka sing kondang satra lan sring jagat kae lho. Satra mendi? Satring kasatran Madukara sing kondang panenge wong Pandhawa. Lah kowe pasuryane mirip banget mirip-mirip. Belakone gedhe kumun. Ciwit maning ti, ciwit maning. Ciwit. Oh, dadi aku mirip karo pasurane Janaka. Iya, dadi aku gelem. Lah yo wis wong TKD. Aku mirip ayu dadi manten mengko nunggang reta kencana. Jarane Pendhita Durna. Iki ngene yo jati kesumo. Aku gelem dadi manten karo kowe ning aku mbok kelingan terus karo pasurane Janaka. Lah nek kelingan yo dilalekke wae. Ora bisa lali kok. Nanti seprene wae aku ngladeni Duryudana, upama aku ngladeni pinuju kono karo merem aku karo merem, karo merem, karo merem. Dadi aku diladeni tawaku lagi karo si karo Duryudana ning sing tambah yang akan masuk dari Janaka sing mirip kaya kowe gumun. Dadi ora bisa lali karo Janaka. Ora bisa lali. Lah nek kowe kudu dadi manten karo aku, aku duwe syarat dipen aku lali karo Janaka. Janaka ditekake ana negara Jombaran mengko sirahe ditigas. Janaka larapake negara iki lanjur sirahe ditigas. Tigas. Aku gelem dadi manten karo kowe ning kudu kekeset sirahe Janaka. Gampang kuwi gampang. Gampang tak nuruti. Ya ya Arjuna temen karo nang papan kene. Di mangsa Arjuna lagi ana ndang raga. Tenung Turangga Desti. Oh.
Tinata Gati Wisaya Ngindraksasa Maruta Bawana Marga Samirana lan Warayang Aponco Bayu. Wonten dawuh kados pundi Raden? Jebulane bareng tari-ari Banowati gelem ngladeni aku ning dheweke duweni pamundhut. Pamundhutipun sirahe Janaka. Mustakanipun Janaka, bener. Jarine biyen Arjuna ki pacangane Banowati. Rajan garing tata lahir Banowati garwane Durudana. Ning yen ngladeni karo Durudana jare karo merem. Sing dibatin mung Janaka, Janaka, Janaka. Inggih lajeng. Kabar sing tak tampa Arjuna ki nandang sakit. Dusta saka kasatran Madukara. Lara pangeran papane tugle jangkar kanggo kekesit anggonku jodohan. Inggih ngeswaken dawuh. Wujude dandang cucuke wasi pula sari lareng dandang aja nyunjung Sri Sedana nyucuka sarap sawane wong kang kenang Sukerta. Oh, larungan segara kidul. Pocing nomuri jiwana. Kebangetan tenung Turangga Maya. Ana wong-wong kok diukur nang gedonggan. Kebangetan. Kowe malah jejer ku ana jaran wedon beker-beker. Durnaja nangis. Aja nangis kepriwe ya telangsa. Aku ana Ngastina dimat kaya jimat disunggi kaya aji. Ratu-ratu muda tumaruna ya padha ngajeni karo aku. Lah nang kene iki dijejer najaran wedon. Kabeh mau gumantung karo temindake. Ajining diri sekolati, ajining slira saka busana. Mulane aku ora ngajeni karo kowe najan kowe sandangane pendhita. Ning kowe pendhita sing demen goroh. Tuli gemiyen. Siki ya ora. Siki aku wis jujur yakin. Wis menep ora tau goro culno aku culno ning aku duwe pitakon. Pitakon apa? Jaman ana bocah mentas saka samudra ngakune Raden Srenggini bodone Sanghyang Rekata Tama putrane Dewi Rekatawati bocah kuwi ngawu-awu Sudarma. Kowe ngerti bocah kuwi apa ora? Oh. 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 Oh.
kowe takon perkara anak bocah takon ramang akune srengkene. Potone rekoto tomo putrane rekoto wanti. Kelingan apa ora? Aku kelalen. Ngomong kelalen kowe. Kelingan apa ora? Ya kelingan aja digembuk ya. Saben nganggo bongkotan pring sanggawe. Kelingan. Kelingan. Mulane bocah ora diaku putra dening Werkudara. Penuding kae dudu menungso anak tata kena yuyune. Jarani setan. Sing kandha kaya ngono sapa? Aku ora ngerti. Ora ngerti. Aja dipethuk. Ngerti. Sing kandha kae setan sapa? Aku. Karep apa kene ngopo ana bocah bener-bener ngawus sudar mungko malah dianggap setan. Men aja di aku nang Werkudara. Wijen aku dening Werkudara mengko ngamarta tambah kekuatan. Jalaran bakal ana perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Bolane nganti ampuh sepatane Sang Hyang Rekata Tama ngamarta tukul gelaga pengalang-alang. Sandhedeg sapengawe Werkudara dadi gajah. Unta Dewa dadi buta. Janaka mriyang. Kembar Nangkulos Dewa dadi kancil kembar. Kabeh mau saka kang dadi tindak tandukmu sing ora bener. Ngaku apa ora? Ya anggar kowe tak ora ngerti. Ngomong ora ngerti. Ngerti, ngerti, ngerti. Aja digebuk lara. Kabeh lara. Aja. Ngerti apa ora? Aja. Ngaku yo pendung ora pendung. Malam malam. Pake ngargo suto Gersno manikir Santiniro Hingga semunyu Anggara Cito Praptoko Gelapris lana lagunin Jelik Bono Satro Menserong Satebo Kambani Sopo Genti pitakon butuh genti dang kamu sopo prajik kamu. Eman-eman bagusmu ditakoni turung waleh.
Bali pitakon duni mantek ardo lebo. Umrah ketemu nung dalan kudu genti takon pinakon. Yo. Ado saka negara Jongparan. Boldosane Raden Jati Kesumo. Tegiyo tenung Turangga Desti kowe sapa Raden? Raja Mundha Pringgon dari Prabu Anom Garkaca. Prabu Anom Garkaca. Rimbiat Mojo. Rimbiat Mojo. Grincing Wesi Jokolatu. Ojo ngadang dalan onong diri kantoro. Marep nyangti. Nyolong Raden Janoko. Paman Pangeran gua agit nandang rogo utawa nandang gerah. Tan colong kanggo tigas musnakane. Dimen Gusti Raden Jati Kesumo linadenan Banuwati. Ora bali puntir. Oh. Yo, wah. Dirgantara ora wedi. Sing kondange satro babaran tinju moyo kondang otote kawan balunge wesi kulite tembogo telapakane gejing dengkule wadung yo bakal dusta paman pangeran tanding wagu ah kelakon getak kabur muh tibane kowe nang ngendi to Gatotkaca. Oh,
Kacarita minangka kangge srana lelakon. Raden Gatotkaca kagetak. Dayanipun Tenung Turangga Desti kabur dhawuh wonten ngarsanipun Naton Durati Prabu Sri Bathara Sina. Aduh. Bojeling bojeling prapto ko gelap beli selana lagu ni. Wong sekti ono pengapesane, wong pinter ono lali ni. Najan gondang satrotot kawat balung besi babaran tinju moyo. Tau tate tate tau dadi jaguning dewuning menungso tetem duweni limpi lali owaging sir. Janaka najan kowe nandang sakit bakal tak colok dening aku bakal tigas musakal kanggo srana dok Raden Jagsukan Banuwangi.